Priksa kalamunta pun kaki maksih sugeng. Rikala semana sira rak ya midhanget apa kang dadi dawuh pangandikaning pun kaki. Wis jeneng sira para Pandhawa. Padha sumingkira ora perlu mikirake kelawan pun kaki ngetal kandha. Aku bisa netepake pribadi kapan baliku menyang ngayunaning Gusti. Nanging syarate aku gelem munggah marang loka baka kalamunta aku wis weruh glundunge gembong-gembonging Kurawa Siduryudana. Aku mung kepengin weruh wong angkara murka kuwi rubuhe kaya apa. Lah wektu dene iki kaya wis marem tiasing pun kaki aku bisa nyumurupi Kembar. Wonten timbalan ing ngadhawu Koko Prabu, wonten dawuh Koko Prabu. Mengkene ya Yayi. Sira nyumurupi. Iki kunarpane ingkang weng Mandaraka wakmu Prabu Sayapati lawan garwane yaiku Dewi Setyawati ya Endang Pujawati. Iki gegambarane tresna sejati. Mekaten Koko Prabu. Iya. Sak ngertiku Narendra sing ora darbe garwa wayuk tegese Narendra ingkang mligi garwa Padmi kuwi mung ana loro. Ayo wong gemblung ditutukake le perang. Kowe saya gedhe ndasmu. Kowe direwangi wong loro Kakangadi. Kowe dibotoi karo Ratu Titise Wisnu. Ning ndi buktine kowe menang karo aku? Werkudara kowe ngaku wong suci, wong pinter, jane kowe wong goblok. Tak apusi ora ngerti. Kowe tok ngugemi dadi satriya suci. Nek ora ngerti yo delak-delak uripmu. Sak cek ngurip wis sabamu turut ngalas. Ora tau mangane nak beda karo aku. Aku dadi ratu matahun-tahun. Mangane nak ngombe seger, turu kepenak. Kasuhku tundha pitu. Sing ngladeni wong ayu-ayu. Aku nek kalah ana sing rewangi. Ayo nek panjen wong Digdaya ketoken budimu. Nyatane aku kelakan Mukti Wibawa yen kowe menang kowe bakal entuk-entukamu apa? Kebo Werkudara, ayo entuk-entukamu apa? Wong gemblung kowe. Kowe bakal unduh-unduhamu. Negara Kothong isen-isene wis tak entekke tangguragat perang. Kowe bakal nemu rondo karo wong jompo karo bocah lula nangis pating jerit kuwi bagehamu kowe wong edan. Werkudara. Apa iteken cangkeme kuwi? Karek modiare kok cangkem isih kaya ngono-unine. Yayi Duryudana, nyuwun pangapunten Yayi. Raga panjenengan sampun boten kiyat madhahi kanepson panjenengan. Kula aturi enget. Yayi Prabu menika sampun boten pantes, boten patut menawi ngendika kados ngaten menika. Menawi Yayi Prabu sampun kados ngaten menika wajibipun kedah manekung nenuwun dumateng keparinging Gusti. Kula aturi ngrumaosi sedaya kalmatan supados Yayi Prabu nampi pangapunten. Ya gombal. Semuci suci. Dianggep wong pinter. Dianggep paranormal. Sampeyan ratu licik. Sampeyan isane mung adu-adu. Endi buktine sampeyan gelem perang? Sampeyan ora tau perang. Apa meneh burine janar ngewangi? Endi buktine? Kaya ngono ku jar tak makir mbiyen ah. Gatal tanganku. Yayi, kula aturi enget Yayi. Sedaya menika winates nggih Yayi. Sedaya menika namung winates tegesipun
Yayi Prabu menawi ngendika kados ngaten raga pendhan sampun boten patut boten wangun melampah kemawon sampun rekaos. Yayi Prabu kedah enget. Wah, ora susah mulang kali kula. Aku mau mati. Nek ora bareng karo wong sing tak tresnani. Gawanan mrene. Apa? Bangkene sing pundi gawanan mrene. Arti gua apa? Ingkang dipun tresnani. Lho, sing ditresnani ra Banowati. Mboten, kanjen Banowati mboten tresna. Ingkang dipun tresnani menika Sengkuni. Oh ngono. Nggih. Kudoro jukun batange Sengkuni. Kamar Kudoro badhe ndak pundi? Wah, aku ndikuk batange Sengkuni. Ajeng mangke napa? Ana kanggone kula mboten angsal. Cangkemmu. Wah, menteleng mripatmu. Kula kadhawuhan kayang Kakang Prabu Kresna kapurih nenggo. Sinten kemawon boten kenging beto bangkenipun Sengkuni nanging boten Kakang Kresna. Aku wakile Kakang Kresna. Ora kena wakil-wakilan. Nek boten Kakang Kresna, kula boten aja jasa jejeki ayam besok wani saiki mani. Iki kepiye teh? Yaki, bener dawuh. Karepmu ki piye? Lah pripun? Lah kok Werkudara mbok gondheli arep nggawa bangkene Sengkuni. Sing kula gugu sinten? Rikala semanten Koko Prabu paring dawuh kaliyan kula. Setyaki tunggunen bangkene Sengkuni. Sapa wae sing dikok aja entuk nek aku dhewe. Nang ngendika ngoten mboten. Ya pancen ya ngono. Ha nggih. Patut mencla-mencle. Prana seprene arep wayangan ora sida-sida. Dundar-undur cangkemmu. Kawanan Werkudara. Yayi Prabu Duryudana paripaksa Yayi Prabu mboten kersa kawon. Wayah kula mboten ajeng kalah kalih Werkudara. Kula mau kalah karo Werkudara. Kula gelem kalah yen bareng kalih katresnan kula nggih. Kula atur ngentosi sawetawis Yayi. Kakang Duryudana. Piye, Werkudara? Kowe ngenteni wong sing mbok tresnani. Ya, wong sing tak tresnani. Ya panganen ya untalen iki wong sing mbok tresnani. Doro, apa? Mati Duryudana. Iya. Kodrate Duryudana kuwi lelakone ya kaya ngono kuwi tegese kudu dientepi watu gilang. Jupara brengkal watu gilang entepno sarirane Koko Prabu Duryudana.
Yayi Kresna, kula Koko Prabu. Apa lajeng kejem Yayi? Wong wis mati kok dadak dintepi watu gilang karmu iki kepiye? Koko Prabu. Menika ngunduh ing karma tetanemanipun Prabu Duryudana. Lho kok ngono? Inggih, rumiyin Prabu Duryudana menika nate mejahi Pendhita Tapa Bisu. Nggih menika begawan Mitreya. Rikalanipun Duryudana menika madosi para Pandhawa wonten lebeting wana kamiyuka begawan Mitreya menika nembe Tapa Bisu. Dipun dangu kayan Duryudana boten purun matur, boten semaur. Karana nglampahi Tapa Bisu menika kala wau. Sabanjure salajengipun Prabu Duryudana duka manahipun begawan Mitreya dipun asat mawi padas dintepi sela pejah. Lah ngantos begawan Mitreya, "Yo Prabu Duryudana, aku trima besok kowe matimu ya kaya aku." Nggih sampun. Nika ngundhuh ing pakarti. Oh ngono Yayi. Kanjeng Hyang Prabu, piye nggih Kakang Prabu Kresna? Nggih. Berkah pangestu paduka Kanjeng Hyang Prabu Wirata sumawana paduka Kanjeng Hyang Saptwarga. Wayah paduka para Pandhawa anggenipun nindakaken laksitaning dharma. Inggih menika netepi perang ageng Baratayuda Jaya Binangun saged ungguli ngayuda ketitik Yayi Duryudana sampun kasambuting Arananggana. Lah dalah. Duryudana wis gugur ana madyaning palagan. Inggih, Kanjeng Hyang Prabu. Namung sewu kalepatan kowe nyuwun pangapunten ngersa paduka Kanjeng Hyang Premban Begawan Wiyasa. Badya kados pundi, Yang? Yayi Duryudana menika inggih wayah paduka. Malah wayah paduka ingkang pambayun. Nanging nyatanipun Yayi Duryudana sampun kasambuting Arananggana diagung pangaksama paduka Yang dumateng wayah paduka para Pandhawa. Putu Prabu Kresna wis nggih kabeh iku maupun kakek wis bisa mupus marang papestrening kodrat bab perkara guguring kabeh para Kurawa. Kuwi mau wis tak pasrahake ana keparinging Gusti kang murbeng dumadi. Lah dina iki sing baku ingkang baku dina iki para Pandhawa mung kari boyongan tegese sakwise para Pandhawa bisa unggule ngayuda tembunge bedah kutha boyong putri Bandaratu wis bisa kasumbadan kabeh dina iki mung kari nindakake sira boyongan kundur marang negara Ngastina. Lho niki Kanjeng Hyang ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Hyang sampun paring dawuh ingkang kados mekaten. Ya mung wae wanti-wanti welinging pun kaginggir kabeh para Pandhawa.
kalbu Kunti kelawan Utari dak keparengake melu boyongan kundur marang negara Ngastina mung sadurunge para Pandhawa manjing Purayagung negara Ngastina nindakna puter puja pilaksitaning dharma para satriya yen ta wis bisa unggul yudane kudu nindakake puter puja puter tekse mubeng puja kuwi mangsah semedi. Lah puter puja kuwi mau kanggo sapa? Katur marang para leluhurmu lan para pepundhenmu ingkang wis kasambuting arananggana sing durung karo isih akeh lho nggih. Kaki Kresna mula kang saka iku mangsa Budhawa. Kaki Kresna sadurunge sira manjing ana negara Ngastina tindakna Pandhawa kene nindakake puter puja yaiku mau ngurukti marang punarpaning para pepundhen isih akeh. Mula dina iki tindakna lumakwa marang madyaning palagan maneh kunarpa sing durung karumat sarta sing durung kasampurnakake kudu disampurnakake. Oh nggih mekaten nggih kula estakaken ya Yayi Prabu wonten timbalan ing ngadhep monggo Yayi mestuti dawuh pangandikanipun Kanjeng Eyang ing sakeluarga dalasan Kanjeng Bibi Kunti monggo kula dherekaken sesarengan inggih menika lumebet wonten Purayagung negari Ngastina. Ya nggih anak Prabu lawan sira Utari kawula nggih Kanjeng Sinuwun kula namung dherek kepareng Paduka Eyang kula nyuwun pangestu dinten menika ugi para Pandhawa badhe kula kanthi nindakaken puter puja. Ya nggih. Pun kaki mung donga saka ing sanggrahan. Muga-muga lulus raharja laku nira kula. Namit pasang kaliman tapi sinabeto ing ilo-ilo tinebi nosiku dendane Bathara. Yang kula wayah Paduka ing Dwarawati kula pun Kresna nyuwunaken wayah Paduka para Pandhawa. Yang ngaturaken sedaya kalpatanipun ingkang wayah para Pandhawa ingkang rikala semanten. Para Pandhawa kumawantun nandhingi kridanipun Kanjeng Hyang Peremban Sang Maharsi Warabisma. Menawi saking menika Kanjeng Hyang wayah Paduka para Pandhawa namung pasrah jiwa raga ngersa Paduka Kanjeng Hyang ing Ngetal Kandha. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng pancen paratitis jeneng sira Putu Prabu Dwarawati. Priksa kalamunta pun kaki maksih sugeng. Rikala semana sira rak ya midhanget apa kang dadi dawuh pangandikaneng pun kaki. Wis jeneng sira para Pandhawa padha sumingkira ora perlu mikirake kelawan pun kaki Ngetal Kandha. Aku bisa netepake pribadi kapan baliku menyang ngayunaning Gusti. Nanging syarate aku gelem munggah marang loka baka kalamun aku wis weruh glundunge gembong-gembonging Kurawa
si Duryudana aku mung kepengin weruh wong angkara murka kuwi rubuhe kaya ngapa. Nah wektu dene iki kaya wis marem tiasing pun kaki aku bisa nyumurupi marang kridane si Duryudana kang wis kasambuting Rananggana. Dadiya pepiling yo nggih putuku para Pandhawa. Wong perang kuwi wengis, perang kuwi kejem wis jaman apa wae. Wis mandheka semene wae. Dina iki pun kaki minta pamit kundur marang Lokabaka syarat sranane. Pun kaki pujakna dahana pancaka munggah marang Kasidhan Jati. Kacarita para Pandhawa samya ngeningaken cipta nuwun marang purbaning Gusti. Anyipta nala hakni, nala tekse ati hakni geni. Geni kang mijih saka kanepson. Wonten dahana murup makantar-kantar saking sariraning para Pandhawa kinarya anguntapaken Pandharira Sang Resi Bisma marang Lokabaka. Yaji Samyaji wonten dawuh Koko Prabu Arjuna lan Perkudara wonten dawuh Koko Prabu Jredeg Kakang Wapa iki sih akeh panunggalane. Iya ulawi saking menika Yaji monggo dipun tindakaken kanthi tulus ikhlasing manah raos sampun ngantos kataneman raos jubiya sarta sampun ngantos ananem raos memengsahan nggih Yaji. Inggih Koko Prabu. Iki kun narpane gurumu Begawan Durna. Sapa sing bisa nyampurnake kejaba Siadi tindakna jalaran. Kowe murid sing banget digegara lan ditresnani kelawan gurumu Begawan Durna. Ya aku sing nyampurnake. Kacarita sigara ngeningaken cipta nenggih Sang Ayu Siwi ya Sang Werkudara. Ninging cipta langing karsa nedya nyampurnakaken Sang Guru sejati nenggih Sang Begawan Durna. Kaiden ciptanira Sang Bimasena wonten kersane Gusti kang akarya jagat mung kuciwane. Rikala semana Sang Begawan Durna dereng saged sampurna nadyan ical wandane. Ana swaraning pambekering kuda. Apa Werkudara kok jegrek? Gelo rasane atiku. Gelo ning apa? Wah, apa ora ketrima nggonku mangsa semedi.
nyampurnakake guruku. Nyatane Bapa Durna ilang tak kedhepake kunarpane. Aku guruku pambekering jaran. Piye Kresna kakangku? Aja kaget, Werkudara. Gurumu Begawan Durna durung iso sampurna, kowe krungu pambekering turangga. Tegese arep dikaya ngapa Nadyanta wis dadi kumara. Begawan Durna kuwi mau isih ana sambung rapete karo kuda tegese karo jaran. Wah, kudu mengkono. Iya. Lah terus kepiye? Ora susah kowe dadak takon kepriye. Kuwi bakale duwe lakon dhewe-dhewe. Bakale ana lakone Begawan Haswa Kumara. Aku iki nyumurupi kunarpamu kaya dijejuing ngrasane atine ibumu Karna. Anakku sedang tak tresnani ning mongko sing nglairake ku ora ana liya ya aku iki ibumu. Dene ku ora gelem nyebut aku ibu. Aku bisa nyaketi karo kowe bareng kowe wis temekaning pati Karna. Ibumu sing luput yo ngger Karna, ibumu njaluk pangapura Karna. Kanjeng Bibi. Sampun Kanjeng Bibi. Kula mboten maiben kados menapa nguning penggalih paduka Kanjeng Bibi dumateng Yayi Karna. Namung kemawon monggo Bibi dipun pupus dumateng papes pening Gusti yen mubeng dumadi. Sarta kula aturi mas paosaken Yayi Karna menika sinaosa sampun dados kunarpa nanging guwayanipun Yayi Karna menika esmu mesem. Monggo dipun priksani. Pasmonipun Yayi Karna menika mesem tegesipun Yayi Karna menika sampun rila legawa ngrilakaken sugengipun minangka dados padha tumbalipun para kadang Pandhawa. Prasetyanipun rikala semanten dhateng kula Kaka Prabu Nadyanta kula alit sakit ageng dumugenipun pejah. Kula mboten badhe ngowelaken dumateng jiwa raga kula. Sauger kadang kula para Pandhawa saged ungguling ayuda mila Kurupati tansah kula ubupi rinten dalu ingkang supados Yayi Kurupati Puruna Pancakara Puruna Pereng. Kula pitados Kurawa mboten badhe mimpang kaliyan adi-adi kula para Pandhawa. Jalaran Bibi, kula sampun ate mrangguli piyambak kula pepanggihan kaliyan Yayi Karna. Sandi tama kawedhar legetaning penggalih ingkang tansah dipun aling-alingi dipun damel wewadi wondene dipun wedharaken kaliyan kula kados atur kula menika kala wau. Sampun Bibi. Monggo. Sartawis kula aturi sumene supados mangke pun sirnakaken sarta dipun sampurnakaken kunarpanipun Yayi Karna. Kacarita para Pandhawa samya ngeningaken cipta nuwun marang purbaning Bathara. Rikala semana Sang Hyang Surya kaya surem prabane basan datanana dayaning panas karana Sang Hyang Bathara Surya tumurun saking antariksa anyendal mayang konarpanira Sang Prabu Karna.
timbalan iki ngadhawuh Koko Prabu wonten dawuh Koko Prabu. Mengkene ya Yayi. Sira nyumurupi. Iki kunarpane ingkang wae Mandaraka wakmu Prabu Sayapati lawan garwane yaiku Dewi Setyawati ya Endang Pujawati. Iki gegambarane tresna sejati. Mekaten Koko Prabu. Iya. Sak ngertiku Narendra sing ora darbe garwa wayuk tegese Narendra ingkang mligi garwa Padmi kuwi mung ana loro. Siji ingkang wae Mandaraka Prabu Sayapati. Garwane ya mung sajuga. Ingkang wa putri ingkang saiki seda sampya bebarengan Dewi Pujawati mau. Angka loro ingkang Raka Mandura Koko Prabu Baladewa. Iki garwane ya mung sajuga. Kakang Mbok Erawati. Mekaten Koko Prabu. Ya, sarening Pakmu Prabu Sayapati kuwi mau sing ditresnani iki mung kowe, Kembar. Sing dianggap rina pantaraning mengiri kala semana mulana lakon Salya Begal. Janjane mono ingkang wa Prabu Salya kira arep manunggal kawan para Pandhawa dibegal kawan Prabu Kurupati sak kurawane. Oh, mekaten. Ya. Mula dina iki ora diaki. Menengno ciptamu menepno rasamu nyuwuna marang Gusti Kang Akarya Jagat muga-muga punarpane Pakmu Sarimbit supaya nggapi nundut ana ngersaning Gusti.